Terus kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe. Percuma. So nek wis titimangsane kowe tak pundhut bali, kowe tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti. Wong urip ki sik ikhlas. Ngono? Ora sembodo nang omah ngeplaki bojone. Disikut. Kowe nek saiki diperkarake karo bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nek nang kene ketemu Kurawa krembak-krembik percuma. Kosek-kosek, kowe kok ngesaki rokok iki jute sapa kuwi? Ngaku ayo. Ngapa aku sangus ngomong? Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nanata Karang Kadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Harepa tok lakoni tapa Brata, kekuatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karang Kadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe iki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? Nah, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Aku nglakoni tapa? Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Kok bapak iki tumindahe ape ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan. Ki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, Kula gelem dikandhani nek wonten Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. No kandhani ora kowe. Hah? No kandhani ora. Nek ora ana sing ngandhake, kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah.